khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi dipastikan masuk surga. Salah satunya kalau sebut loro, al mar'atus sholihah al muti'ah li zawjiha. Wong wedok sing sholihah sing taat karo Allah tur taat karo sing lanang iku mesti mlebu swarga. Hebat kaya wong wedok ibadah tapi nek karo sing lanang tukang getaan lawang swarga dikunci rapat. Kono bate terus omong terus. Bisa iki golek wong wedok taat karo sing lanang yo. Iki sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi. Mboten basa. Apa nek blas? Kita enak. Iki wong tak mene wedok iki tak sing basa karo sing lanang enak. Nek karo Pak Lurah basa. Lho tau ditukokne apa karo Pak Lurah, Pak? Tahu pisan itu kok di BH. Lu suami jenengan kurang apa njaluk omah digawe ini, njaluk motor mobil tukokne gelang kalung tukokne jilbab tukokne klambi tukokne. Apa gak diweni sampean? Dik, sawah sak parine PN, tegalan sak tandurane PN. Dik, omah sak isine PN, kamar sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN, suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne awakmu. Padahal bojomu ki sing dimani-mani isine suwal. Lho kok semer Pak Luman jajal bojomu lek ngising ning kali sing dibekem apane. Lho sampean basa karo Pak Lurah sae karena Pak Lurah pemimpin. Kita diwajibkan hormat kepada pemimpin tapi ingat suami panjenengan juga seorang pemimpin. Bulu bagus. Mending lengge wong wedok salihah iku garansine swarga. Lah wong wedok salihah iki minimal siji lek ngendikan karo sing lanang sing santun sama dengan basa. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, nggih siap Mas. Sampeyan ru gawekne kopi ganjaranmu ting telecek. Lek nyeluk Mas aja Kang. Kaya kancane ngarit. Iki enek nyeluk sing lanang kek barang iki. Ngendi tekek lagi mulih kek. Lah rumangsamu bojomu tekek apa piye? Apa ayah, ibu, bu, dalem ya memuliakan. Apa bunda, bunda, dalem Pak Nda. Kopi bunda, siap Pak Nda. Duh, memuliakan, pahalane besar. Apa mama, papa, ma, dalem pa, lho, memuliakan. Padahal sing protes ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuma nek ora sugih ora pantes. Oleh tapi ora. Papamu ning tinduk nimpale tong. Mama ngentas karak. Mama kok ngentas karak. Mama ki ndek pembantu. Mama kok ngentas karak. Yuh, mama opol kok diadol karak bareng. Enek mama adol karak enek. Kiri. Oke nunggu karep. Nggih. Apa abah Umi? Monggo Umi dalem ban. Kopi mi nggih siap bah basa. Ngono lho mulyane. Ada kali sing kuwengi, ora kiai kok abah karo Umi. Lah rumangsamu abah karo Umi kudu kiai, wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning tinduk, abah tasih utuk. Lah Umi iki kok ngrekap togel niku. Siji basa, Bu, basa nggih. Basa. Karo wong liya iso basa karo sing lanang malah ra basa. Padahal njaluk apa ditukokne sampeyan mulai jilbab robani sampai robina itu kokne. Njaluk binggel itu kokne sak klindingi. Saking sayange sing lanang. Lha nyapa ya kok tukokne klinting? Ya lek awakmu metu aku ben krungu ta Dik, klinting. Ngono lho kok. Basa wangele masalah. Nomor loro tandane wong wedok salihah nek metu ka omah kudu wajib pamit sing lanang. Lek sing lanang lila ya budal, lek sing lanang gak lila ya aja. Ya, kula badhe teng Peken, hati-hati budal. Ya, kula badhe teng Trenggalek aja, kok tak terni ae. Ya aja budal. Iki mau pengajian wis pamit burung. Pamit. Aja kaya wong saiki ora tau pamit. Gelem pamit iki mergo ninggal memean.
Mosok ninggal memean lagi pamit ya mendung aku arep ning pasar awas kudane tak tunjuk ndas mulih ya. Iki wong wedok jadi perahu model opo lho. Nomor 3, lek enek apa-apa suami harus ditaruh depan. Mergo suami jenengan itu pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ngono lho. Dadi sampean iki lek apa-apa bojomu delen ngarep, Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Sampeyan jawab kudu ngene, "Sik, tak matur bapake Cacah. Nek karo bapake Cacah bareng aku nderek lek ora ya ora lho." Iki jenenge lanang delen ngarep. Mbak, sida nderek ziarah apa ora? "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek bareng aku nderek lek ora ya ora." Mbak, sida nderek arisan apa ora? "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah bareng aku nderek lek ora ya ora." Ngono lho. Aja kaya wong-wong saiki, "Mbak, sida melu warisan sida, melu pira? 5. Gak pamit bojomu ta apa? Bojoku manut karo aku." Iki wong wedok PKK pekok. Hoi. Mula wong wedok iki gak patek oleh metu ka omah. Oleh metu ka omah ki lek ngaji ngene iki lho, Pak. Lah nyapa mergo wong wedok iki golek ganjaran penak. Taman tak amal sitok ora sah ragat. Rasah modal ganjarane gedhe. Ndi enek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung seruput. Iki ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad itu watu ning Ka'bah lho, Bu. Sampe nek umroh ragat 35 juta, nek haji ragat 20 juta. Ngene rong kepara iso ngambung Hajar Aswad mergo uleng-ulengan niku. Lah tibane sampe ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok tangane sing lanang cekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umrah. Yo diamalne nggih. Giling-giling arep ning pasar ya, kula bali temeken, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Arep pengajian ya, kula budal riyen, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Giling-giling. Para hadirin, ada hal yang harus kita yakini dalam hidup ini, bahwa manusia itu oleh Allah diciptakan sebagai makhluk yang abadi. Jadi manusia niku karo Allah lek wis digawe urip niku urip terus. Jadi manusia iki lek wis urip ora iso mati. Lek wis urip terus. Lah winginane teng Jati Prawu enten wong mati lho Pak Lukman. Niku lek cara Kanjeng Nabi mboten mati tapi pindah. Jadi mati iki istilah pindahe wong Jati Prawu, teko Jati Prawu pindah nang alam barzah, pindah nang alam kubur niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Wonge mboten mati ning alam barzah iki jek panggah urip wonge. Buktine nalikane jenengan liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kongkon nuluk salam. Di jenengan ki lek liwat kuburan kudu nuluk salam ngene sing ning kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Inna insyaallahu bikum lahiqun. Lah Kanjeng Nabi dawuh kowe ki lek liwat kuburan nuluk salam. Kenal ora kenal salammu panggah dijawab. Lho lek ngono wong ning kuburan iki urip napa mati yo? Ora patek kompan. Pak Lurah niki wau uluk salam teng panjenengan, berarti jenengan urip napa mati? Urip. Mergo sampean iki urip karo Pak Lurah diuluki salam, ngono lho. Ya. Kula ya ngono, sampean kenal ora kenal, salam kula iki panggah sampean jawab. Lah nyapa sampean kok jawab? Mergo sampeanku urip. Mula cok enek to musala iki pujian buanter pendak malam Jumat ahli kubur bali nang. Berarti lek mulih iki urip apa mati? Sampeyan bar pengajian ora ya mulih. Lah nyapa sampeyan kok mulih? Urip. Niku kitabe jenenge Anawadir dawuhne roh niku lek Jumat wangsul teng keprabone. Lah nyapa kok mulih lho pancen urip kok. Golek sing ning omah ki kok ndheres Quran, ning sing omah ki kok apa ki jenenge jamaah. Niku wangsul niku roh ning alam barzah ki seneng. Dolek ngono urip-urip. Mboten mati wong nyatane mulih kok.
pendak Jumat. Ngono kuwi enek sing ngentahi. Lho lek ngono ziarah kubur aja jemuah, engko salipan dalan. Wong alami wis beda kok salipan dalan. Mula teng Jati Prahu niku enek ibadah jenenge yasinan. Enten. Enten tahlilan. Enten kirim arwah. Enten slametan. Yasinan, tahlilan, kirim arwah, slametan niku ibadah sing ganjaran iki dikirimne ngene sing ning alam kubur. Berarti sing ning alam kubur urip napa mati? Awakmu ki ndek bojo ning sawah yu terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Mula sampean ki yasinan tahlilan iki mergo kono jek urip, dikirim ngono lho. Kula nyelameti wong mati aja diwatesi. Kadang wong Jati Prahu mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Kok wis 1000 ki terus muni entek slametane. Bar 1000 terusno 1075 1250. Mula lek kiai nek tradisi jenenge khaul. Mergo ning kono ki jek urip. Cek urip. Lah awakmu diomongi mek mendeli ae. Lho nggih. Mula kirim arwah mriki tasik wonten nggih. Lho, enten lari niku gak tau nyelameti wong tuwane. Niki teng kitab namine Ar-Ruh. Nek mboten Ar-Ruhan Nawadir karyane Syihabuddin Al-Qalyubi. Niku enek bocah gak tau nyelameti wong tuane, terus akhirnya dalu mimpi petuk bapake. Bapake wis mati, terus mimpi. Nah ning jero mimpine iki diomongi karo bapake, "Lho Pak Lukman kok ge dalil mimpi to ngeten lho Pak. Mati kirna loro. Siji nek mati nyawane dijabut gak dibalekne, niku jenenge mati bablas. Nomor loro mati nyawane dijabut tapi bar dibalekne neh, niku jenenge turu. Jadi wong turu niku mati, cuman nyawane ku dibalekne neh. Mula dongane tangi turu lak alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Artine ngeten, wong lek tangi turu kok ndonga ngeten, alhamdulillah Gusti, jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula lho. Dadi wong turu ki mati. Mula nek dawuh annaumu akhul maut, turu ki dulur lanange mati. Mula lek nek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge mati. Mula yu lek sandingmu enek sing turu, sampean muni sing banter iki diterusne apa diinepne. Mergo wonge mula lek sandingmu enek sing teklak-teklu, tulung ndang diwacane surat Yasin. Mergo wonge arep ini lho yu. Wes. Awas enek sing turu, tulung ndang dibengok iki diterusne apa dinepne. Wong turu niku mati. Lek enek wong turu ngimpi petuk wong sing wis mati, berarti wong loro ini ketemu di alam kematian. Jenengan sare kan mati. Lah terus jenengan mimpi petuk wong tuane sing pun sedo, berarti sampean ketemu ning alam padha sedone ngono lho. Lah mula lek Ibnu Qayyim iki nek digawe dalil. Ngoten lho. Lah niki nek bocah mimpi petuk bapake sing pun sedo. Di dalam mimpinya bapake muni ngene, "Le, kowe iki aja pelit-pelit karo bapak. Kowe iki lek mangan kok lawuhmu gerih apa pindang, kok enek kucing nang sandingmu. Gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucing iki. Kuwi cilik kangge awakmu tapi gede kangge bapak nang alam barzah. Jenengan iso mbayangne jenengan sedekah ndas gerih, sedekah buntut gerih, ndas pindang buntut pindang. Kok niat iki ganjarane kangge wong sing wis ninggal niku ditampa gede Pak nang kono. Mergo nyapa kono ki jek urip, jek butuh amalane awake dhewe.
Ngoten lho. Mula ning kene kan urung enek to wong slametan beleh gereh. Lho apa meneh sampean beleh pitik apa meneh beleh wedhus. Lho ditampa gede Pak sedekahan ganjarane dikirimne nang kono. Apa meneh jenengan nglebokne dhuwit ning kotak apa nglebokne dhuwit nang amplop akeh 10.000 arwahe kok tulis akeh 96. Malaikat nek ngedom iki piye? Lho tapi tukane gereh kan ya oleh, tapi lek didemong 96 ora mek dilati tok. Lho nek ngono kirim arwah niku ganjarane teko, mergo ning kono ki jek urip, ngoten lho. Mula awake dhewe di tradisi mula lek arep Ramadan, ku lek ning kene enek musala, enek khatmil Quran, enek kirim arwah sampean titip. Kuwi ganjarane kirimno ngene sing wis sedo. Niku teko, mergo kono ki jek urip ki lho yo. Jek urip. Ngono lho. Kuwi kirim apa meneh slametan beleh wae. Dene enek ora wong slametan. Terusno, ning kono ditampa gedhe. Wonten kitab Arus didhawuhi jenengan ki lek sedekah apa ae terus ganjarane kok kirim ning ngene sing wis sedo. Niku karo Allah diteleh nang lengser. Engkau terus Allah ngutus malaikat iterno ngene yutun ngene yujah yusri sing ning alam kubur ngono lho. Niki enek satu riwayat, enek riwayat malih niku lengser niku karo malaikat mek dideleh nang alam barzah. Engko roh dhewe-dhewe. Jukuki dhewe-dhewe, oh ki kok ngene anakku ki kok ngene anu. Niku enten riwayate, Pak. Ngoten lho. Mergo nyapa kono ki jek urip. Urip. Iku enek dawuh ngeten tu'radu a'malul ahya'i 'alal mautah. Barang sing dilakoni wong ning donya niku diketokne ngene sing ning alam barzah, Pak. Jadi hari ini wong tua jenengan sing pun sedo seneng roh jenengan ngaji. Fa in ra'au hasanan farihu dawe kan Nabi. Kok nalikane wong ning alam kubur ki roh keluargane pengajian, keluargane deres Quran, keluargane silaturahim, keluargane sedekah farihu mereka gembira. Fa in ra'au su'an kok ning kono ki ngerti lek keluargane ning Jati Prau nglakoni ketidakbaikan, kemaksiatan, Allahumma raj'anhu. Mereka berdoa, ya Allah, kembalikan keluargaku menuju jalan yang benar. Jadi kono ki jek urip, wong ora iso mati. Urip kok. Mulai selamatan ki terus no. Selamatan. Selamatan. Ngono aja pelit-pelit. Kene nek wong pelit gak pada selamatan. Wong ya teko. Gawe kacamata apa ora? Winginane aku muni ngono wis nggih kacamata lha kok dicuwepoti itu. Tenan niku kirim arwah dadi ning kono ditampa. Mula wong ning kono ki sampe enek dawuh ngeten lho, lek ning kono ki urip sebagai bukti bahwa mereka di sana masih hidup. Niku tibane wong mati anyar iki ning alam barzah iki dipapak karo sing mati lawas. Jadi tibane ning alam kubur iki enek panitia pemapakan. Lho tenan. Jadi lek enek wong mati wong Jati Prau sedo nggih. Langsung mlebu alam barzah. Iki nek gapura gudi terus moro-moro nek sing muni assalamualaikum, waalaikumsalam. Lho. Yo kok sampean? Heeh. Lho sampean ora mati tahun 2000. Heeh. Lho sampean nyapa ning kene? Mambengi kanca-kanca rapat diputusne aku men mapak awakmu. Terus akhirnya sing mati lawas ditakon karo sing mati anyar. Piye yo kabare Jati Prau? Saiki Jati Prau Lurahe anyar. Mau maju saiki jalan prit kae dicor saiki. Oh ya Allah. Pengirane ning Jati Prau enek pengajian lek yo ning jalan prit Pak Lurah pidato cek diluke dibungoki ya. Ya diceritakne Pak Lurah ngono kuwi. Ya diceritakne ngono kuwi. Malah Pak Lukman urung wayahe pidato diunggahne kok. Wonge kelejingan terus mudhun. Ngono kuwi diceritakne Pak Lurah. Nek diceritakne.
Malah Pak Lukman kaya wong bingung, kudu ngombe degan, kudu ora, kudu ngombe degan, arep ngombe kok durung kok ceramah, ora ngombe kok pengen. Diceritakne ngono kuwi. Iyalah, tas nek pengajian heeh. Lah awakmu kok roh yo aku bar pengajian kae terus mati, heeh. Enek sing wedi muni cangkemmu ngono. Wedi, sing mburi wedi. Jadi alam barzah iki jane nek wonten kitab didhawuhi kaya alam donya ngeten iki. Lho artine nek kono apa urip, nek kono ki urip. Mula teng mriki tasik wonten nggih tahlilan barang. Tahlilan itu hebat. Ibnul Qayyim dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasiru ilaihi. Uang ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane nalikane ning donya siji. Waqad yang qati'u anu bidu'ain didongakne. Aw sadaqatin utawa disedakoi. Aw istighfarin utawa dijaluk ning ngapura. Aw sabihatin utawa nalikane urung haji amanah nok kaji. Au qiraatin utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis sedo. Lah didongakne, disedakoi, dijalukne ngapura, diwacane ayat Quran utawa zikir iki lek ning Trenggalek satu paket sing jenenge tahlil. Jadi tahlilan kita ternyata iso ngendhek seksuale wong ning alam barzakh. Mula sampean iki tak jaluk melu tahlilan, nyenengne wong sing wis sedo kuwi. Mergo wong sing wis sedo lek ditahlil, niku lek dawuh Ibnu Qayyim siksane iso dilereni. Siksane iso dilereni. Niki dalile clear, ora usah diperdebatne kok ana wong muni yasinan ra nek dalile. Wong Ibnu Qayyim ki dawuh didongakne. Ning kene yasinan didongakne nggih. Ela Allahumma firlahu firlahu kan. Terus kene yasinan enek nyanyi apa ya? Inat enek mangane ya kuwi bisa dakotin, bisa dakoi. Inat enek mangane yo dijaluk ning ngapura nggih. Yasinan perayane ayat Qur'ani kulhu falak binas akhir surat Al-Baqarah enek zikire kuwi lek dikirim ning kene sing pun sedo niku Ibnu Qayyim iso ngendhek seksuale wong sing wis mati. Mula melu tahlilan. Tahlilan. Diomongi mek menteleng. Ngono lho. Yo. Slametan nggih. Lho sampe enek cerita, Pak. Enek mbok rondo niku wedok. Kowe iki tak omongi kok do menteleng karepmu piye to? Ora aku lek muni bener apa salah. Aku muni enek rondo wedok wedok. Lah iso kan yo bener to yo. Jan repot karo Jati Prawi. Marane kadung kesuwen ngrungokne pidatone Pak Lurah. Boten Pak Lurah. Oh Pak Lurah. Lurah sampean iki hebat, blas ora ngomongne pajak iki lho. Nggih napa nggih? Lurah ra ngomongin pajak mesti lagi muni. Oh nyeh men. Lurah sampean iki njaluk Fatihah kan wis mending ta. Nggih napa nggih? Aku wingi nali yo anek lurah tak bilani. Lho kok mulih ki nyangoni ta. Heeh, lurahe wedok ning Kediri. Padahal wedok lho nyangoni lanang ora nyangoni. Pak Lurah kiri tadi duit tak cangoni bengkoknya tak sewakne enek mbok rondo niku wedok adik randi bojo duwe anak lanang umur 6 tahun anaknya dilebokne TPQ dilebokne TPQ terus karo guru TPQ diulang pertama kali niku kon konekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ayo le derekne Pak Ustad bismillahirrahmanirrahim
Si bocah ki langsung nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Enek bocah yatim umur 6 tahun ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Allah langsung nimbali malaikat Jibril dalam Gusti mara ning alam barzakh, mara ning alam kubur. Omong ana malaikat sing tukang nyiksa manusa ning alam kubur kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku enggak penak bahasa penake. Aku enggak penak jadi pangeran. Lek enek bapak kok duwe anak. Lah kok anak iki ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artinya dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anake lho ngarani lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ngarani aku. Apa aku arep penak nek nyiksa bapake? Apa jenenge ya? Padha karo ngene lho. Wong Jati Prau ki wis kondang ngrasani Pak Lurah. Awakmu lek golek utangan gede Pak Lurah mesti diwehi. Atik wong sak Jati Prau kabeh omongane ngono kuwi. Ngono ki lek sampean utang gede Pak Lurah orang wehi kan yo ora penak. Mergo wis kadung kondang Pak Lurah lek diutangi penak. Padha karo ngene lho. Awakmu ngundang ngaji kok Pak Lukman hus ora gelem disangoni umpamane. Gak ki wis kondang ning YouTube. Pak Lukman iki lek ngaji disangoni ra gelem. Ngono ki lek aku arep nampa sanggup panitia kan yo ora penak mergo wis kadung kondang lek disangoni ora tau gel. Ya untungnya aku kok gelem. Lho mek gara-gara bocah ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim wong tuane ning alam kubur niku siksane dilarani niku mek Bismillahirrahmanirrahim. Napa malih suratul Fatihah, napa malih tahlil. Dek ora enek wong Jati Prau kirim ngene wong tuane mek bismillah tok ora enek. Khususan khasah bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim ra enek. Minimal khususan khasah bapak ibu lahumal fa. Lho kaya ngene kok ditakon didalile. Oh tahlilan nggih. Slametan nggih. Mergo nyapa kono iki butuh transferan teko ngene awake dhewe. Nggih napa nggih? Wis dil nggih lek mulu manusa niku mboten mati, manusa niku mek pin. Mula Kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu illal intiqal. He wong Jati Prau. Kowe iki ora iso mati, awakmu ki mek pindah. Biyen awake dhewe iki ning alam roh pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning alam roh dipindah ning alam kedua jenenge alam kandungan. Pirang tahun rata-rata 9 sasi 10 dina. Mari ning alam kandungan dipindah malih ning alam ketiga. Jenenge alam donya, Pak. Jenengan ditakdir Allah dadi wong Trenggalek. Kula sing asline wong Jember ditakdir dadi wong Blitar. Pirang tahun ning donya Kanjeng Nabi mboten memastikan ning donya Kanjeng Nabi mek ngarah-ngarah akmaru ummati ma baina sitin wa sab'in. Rata-rata umure wong ning donya, rata-rata umure wong Jati Prau ning donya ki mek 60 sampai 70 tahun. Punjul teko 70 enek tapi titik rata-rata usiane wong Jati Prau niku 60 tahun. Mula sing rawuh rene umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai poso. Lha saiki golek umur 60 wis angel yu. Ayo saiki kabeh duwe HP. Jajal ketiken Google. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Golek jawabane kepala 4, kepala 5. Niku pusat badan statistik niku ngomongne BPS niku lho. Ning Indonesia ki rata-rata manusia ki umure 4 sampai kepala 4 kepala 5. Wis jajal awakmu tuku buku kosong yo terus ki ana judul bukune iki. Usia tetangga kanan kiri. Catetono jajal. Wis catetono jajal wis mulai sesuk. Aku ngitung winginane umur 16 iki nek penyakit lupus pas loro SMA sedo. Rodok Jawa 31, 37, 42, 46, 53, 59, mudhun nek 56 kok. Munggah swidak iki wis angel. Iki sing 70 punjul barang enek iki.
Hati-hati wis ning gapurane kuburan kuwi. Kari jongkrok ning ngene tok. Lah awakmu lek ndelok TV ki jajal hitungan selebritis ki lak ra enek sing umure dawa ta. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Julia Perez. Dr. Os, sampean apal ndelok TV kok. Mangkit mulai kiai wiritan, ya ora ndelok TV barang ngene iki karo wong ayu ki mripatku ya enak. Sampeyan terus sing jenenge Dr. Os. Sing tukang ngomongin kesehatan kan, ketelu songo. Sama terus jenenge Preti ndek lemu kan, ketelu limo. Sama terus lembe garwane Naswa Sihab iki. Papat polo. Dereng dangu po alpa, telu limo. Lho, ponakane bojo kula 28 taune mati sapa? Vanessa Angel. Nek donya iku lek umur swidak wis masyaallah. Wis mari kita doa bersama, muga-muga awake dhewe sing rawuh iki diparingi panjang umur barokah. Mari ning donya terus dipindah ning alam keempat. Jenenge alam kubur. Ning alam kubur. Mula sampe delok ning Jawa ki duwe tradisi. Wong ki lek rabi, enek ucapan selamat menempuh hidup. Jadi ora wong rabi tok, bayi sing lahir iki ya ngono. Wong mati iki jane sing pantes dikai ngono. Enek bayi lahir ya selamat menempuh hidup. Mergo teko alam kandungan pindah nang alam dunya. Tas dadi manten iki selamat karena dari hidup sendiri menjadi hidup sepasang suami istri. Lah, wong mati iki jane sing pas ya dikai ucapan kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal kanto selamat menempuh hidup baru. Lho pokok wani. Lho iya, mula wong Jawa ki lek bayi lahir dadi manten, wong mati sama delok lak dislameti. Nggih napa nggih? Lho slametan ki ndongakne, sing lahir didongakne muga-muga dadi anak sholih-sholihah. Sing rabi didongakne muga-muga keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sing mati didongakne muga-muga dosane di ngapura ngamale ditampa karo Allah. Mula wong Trenggalek iki cerdas. Nalikane duwe bayi ya dislameti, nalikane ngrabek ya dislameti, nalikane mati ya nyapa mergo wong telu kuwi pindah alam. Ngono lho. Mula dislameti lah, slametan ki intine mek loro, siji ndongakne, loro sedekah. Ya kuwi sing paling utama. Bayi lahir lak didongakne jenenge brokoan. Nggih napa nggih? Engko wong dadi manten lak didongakne jenenge meteri, lek cara wong Blitar, utawa walimah manten. Engko wong mati lak didongakne nek jenenge mulai 7 dina 40. Jadi cerdas wong awake dhewe iki wong cerdas. Lah lek kono mati ra dislameti, umpamane ra seneng donga kono. Nggih rada cetil pisan. Oke. Bareng kono pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Ngapunten Bu, mungkin suami panjenengan wis enek sing pindah. Orang tua jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu jenengan lho Pak wis enek sing pindah ning alam keempat jenenge alam kubur. Pirang tahun ning kuburan wallahu a'lam. Bahkan manusia kuwi akeh sing ning kuburan karo ning donya iki dawa nang kuburan. Lho Imam Nawawi niku umure sekitar 45 tahun, ning kuburan wis 800 tahun. Imam Syafi'i niku umure sekitar 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun kok. Sunan Ampel iki ning kuburan sekitar 540 tahun kok. Akeh wong iki saiki ning kuburan karo ning donya iki dawa ning kuburan. Ngono ki lek kubur donya. Ning sawah sampai ra Jumatan. Wong iki teko. Kubluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur kowe. Aku ki Jumatan. Lho nggih. Donya iki kok uber kaya ngono saiki wis akeh kok sing dawa ning alam kubur kok. Mari ning alam kubur terus dipindah malih alam kelima jenenge padang mahsyar. Tanah luas tanpa batas. Jadi ngene yu, soalnya wong wis kabeh ning kuburan mati kabeh. Jadi terus kiamat jenenge. Kiamat iki donya dirusak, langit tumpah, bintang, bulan, meteor, planet bertabrakan.
air laut tumpah, gunung berterbangan, orang dicekam rasa takut. Akhirnya menusuk akhir zaman mati kabeh. Akhirnya ditimbali malaikat tukang jabut nyawa. Piye kat pun telas Gusti, mati kabeh. Nggih, kari sapa kula tok. Ya wis nyawamu jabutan. Akhirnya malaikat jamal jabut nyawane dhewe. Wis gak enek sing urip kejaba Allah. Bar ngoten cendheke crita karo Allah dituruni udan suwene 40 dina, bar udan 40 dina iki manusa dibangkitne malih. Ya ini jenenge akhirat. Dimintai pertanggungan jawab. Tukul. Dawe ulama enek sing dawuh bagi tanaman di musim semi. Tukul, bangkit neh. Enek sing wajahe tambah ruwesik, tambah ayu, tambah glowing, tergantung amale. Mergo ning donya iki pentuk tangga dulur kanca gelem takon, gelem sumeh. Rewang iki tersenyum, ora merengut. Wis wajahe tangkolang kubur ya berseri-seri. Enek sing wajahe mencureng, mergo lek putuk tangga ora tau takon nek maido mek rewang, elek rewang mek maido. Wis enek wong iki kan. Ketoke cedheke tukang nyoteng ketoke. Nggih. Bojo wajahe iki mencureng ngoten. Ya tergantung amale yo. Bangkit malam kubur tergantung amale. Enek sing tangan iki tangkon kubur mencorok penuh perhiasan. Mergo ning donya lek petuk sofe ngejak salaman dhisik. Ning donya lek nek kotakan mlaku ngelungne, tangane dige sedekah. Kuwi mencorok. Enek sing tangkon kubur tangane kepleh. Mergo ning donya lek rewang tukang ngentit iwak. Wong e teka. Ketoke lungguh mburi wonge. Wonge rada kuru to. Dadi tangi iki ngene tangane mergo ning donya senengane dilak dulu mulih karo bekem iwak. Nagasari diadahi, jenang diadahi. Wah ditenono besok ning kono. Nggih, nek sing mlaku niki mak jelek gagah rusa. Mergo sikile sregep jamaah nang musala, sikile sregep silaturahim, sikile sregep pengajian. Nek sing tangkon nang kubur lek mlaku dipang karo jurit atuh mergo ning donya tukang melu karnaval karo joget. Lho kok ning donya hati-hati kowe yo. Pucuk kalangku aduh. Ning kene enek ora ahuke. Enten apa mboten? Enggak enek, mending Pak Lurah. Sip aja Pak Lurah, mesakne rakyatmu. Usuk ning kono aduh. Mergo yo Di tenan. Mula nek karnaval joget aja miyok. Besok timbang tang. Tenan aja miyok. Aja miyok. Besok ning kono aduh mergo dene nek desa liya enek dene. Sing penting jati prawu aja. Nek Pak Lurah enek ning karnaval iki berarti gak mesakne rakyate. Enek. Ho enek. Aku winane ngaji ning Trenggalek ning Kecamatan Durenan. Pak Lurah iki tak omongi Pak Lurah. Sok ning akhirat iki enek wong mlebu swarga. Mergo enek eri ning dalan disingkrihne. Mergo iki ganggu wong liwat, terus disingkrihne karo Allah diapresiasi, dikai penghargaan. Lah kok dilebokne swarga mek lantaran nyingkrihne eri ning dalan, akhire wong liwat dadi enak. Hati-hati Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo nyapa ngenek ning karnaval ganggu wong liwat aku. Lil lurah iki menteleng karo muni canggemu omong ngono. Nyomiyak ya. Enek ahuke nyomiyak. Wis sok tangi malam kubur. Hei, aja miyak. Miyak apa ya? Wis ora miyak kok. Ning kono tangi ora kubur. Deh, enak. Bojoku arep miyak tak dendeni kok. Nek miyak kok tangi kubur. Aduh. Enek sing mlakune karo brangkang. Ya tergantung amale, Mak. Enek sing mlakune karo ngesot, enek sing mesak niki mlakune kaya ula Bu. Sur mergo ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang buri. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia lah kok lawang buri dibuka terus men sur.
Wong itu kok. Wong itu kumpulan putih apa ireng? Ireng. Kurang ajar nyek aku kowe. Mari ngono dipindah teng padang mahsyar. Niki halang kelima. Tanah luas tanpa batas, Pak. Niki wong salam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jati Perahu niku kumpul to mriku. Pirang tahun wallahu a'lam niku dawuh jeneng Nabi srengenge begitu dekat kami dari mailin koyo sakmil. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Hanya orang-orang yang dilindungi Allah yang selamat di padang mahsyar. Termasuk kontrak hadis 7 orang yang mendapat perlindungan di saat tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah niku teng padang mahsyar. Mari teng padang mahsyar dipindah malih teng pundi? Teng hisab ditung amali. Sing apik dicatet dilungni jenengan tampani tangan-tangan sing elek dicatet dilungni jenengan tampani tangan kiwa. Karo buku gawa buku catatan amal terus dipindah malih teng pundi? Teng mizan. Ya Allah, ditimbang amali. Mari ditimbang amali kongkon terakhir melewati sebuah jembatan penghubung antara surga dan neraka sing dawe ulama sirat, sing dawe wong Trenggalek siratal bus, sing selamat belok kanan mlebu swarga. Nauzubillah, sing gak selamat ceblok menuju neraka. Inilah proses kehidupan manusia. Manusia ki ternyata ndak iso mati, manusia ki bener dawe Kanjeng Nabi mek intikal, pindah. Mula krana awake dhewe ki ora mati, mula awake dhewe ning dunya kudu ibadah. Lho nyapa? Mergo perjalanan kita masih panjang. Ada 5 tempat yang akan kita lalui, alam kubur, padang mahsyar, ditimbang amale, dihitung amale, ditimbang amale kongkon nguwetang jembatan. Nah 5 tempat perjalanan ini butuh sangu sing jenenge ibadah. Butuh sangu jenenge salat, deres Quran, jamaah, silaturahim, sedekah, pengajian dan lain sebagainya. Lho lek ngono sampean kudu sadar ibadah kuwi kangge sangu lek wis ninggalne dunya. Mula ibadah itu punya nilai fungsi secara hakiki itu di saat awake dhewe wis ninggalne donya niki. Mula ibadah itu ora kangge ning donya, tapi kangge sangu lek wis ninggalne donya. Jadi ibadah iki kangge sangu lek wis awake dhewe masuk alam kubur, Pak. Disitulah butuh jenenge ibadah. Mula ibadah iku aja kok gathukne karo donya, Bu, ora gathuk. Sampeyan rasa gumun nek ning Trenggalek enek wong srewegep ibadah. Hidupnya miskin. Enek uang nang Blitar ora tau ngibadah, salat ora tau sauge. Lah nyapa? Panjang ibadah ki rungokno yo ora kangge sugih, ibadah ki kangge samulek wis mati. Sampeyan nek ora duwe kesadaran ngene iki abot sampeyan nglakoni ibadah. Ora lho jenenge ibadah ra pedhot kok melarati ra barbar. Lah rumah samu ibadah kangge sugih. Aja gumun lek ning Jati Perahu enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane tenggal 1 oleh sakton, malah dhek sregep duha malah oleh sak-sak. Pancen salat duha ki ora kangge panen, salat duha ki kangge sangu lek wis mati. Lho lek sampean gathukne salat duha karo panen, sampean kok lek salat duha ora panen terus ora salat, sampean kudu sadar salat duha iki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yo. Niki perlu tak aturi ning jenengan ben jenengan ora salah paham. Sampeyan duwe bojo sregep jamaah ning mushola Al Ikhlas tapi melarat. Tanggamu ora tau jamaah blas. Selingkuh tok malah sugih. Akhire bojomu kok omonge walah ya, kowe iki sregep jamaah nang mushola iki lho olehmu apa? Omah sebelah iki ora tau jamaah selingkuh tok ndak kok ya sugih. Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Uteke awake dhewe ku utek materi, rumangsamu ki ibadah kok gathuke karo duit, ora gathuk. Ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yo. Ki ben sampean terpacu untuk sholat. Ngono. Mula lek dingin sering tak atur ning ibadah iki kan kaya-kaya lho Pak. Kaya-kaya kan ora eneng asile to.
Ora sampean seprono sprene iki lho salat iki jajal salate oleh ngopo to. Ayem meleh tangga kurang salat ya ayem. Malah sing dregep salat darah tinggi antik yo ora mudun-mudun. Malah sing ra salat tensine normal. Mula gak kabeh wong Jati Prau gelem salat. Mergo salat iki nak oleh. Ya apa ora? Oke. Sampeyan iki lho pendak Ramadan poso lho, sok Ramadan poso olehmu apa jajal? Bener luwe. Mula gak kabeh wong Jati Prau Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso ya ora nyaopo-opo. Ya apa ora yu? Kadang-kadang nuwun sewu Mas Tentara, ibadah iki ditung rugi kadang-kadang. Lah koyo kaji. Jajal, kaji awakmu mulih oleh apa lek kupluk putih lan tergalek oke. Lho kaji iki kelangan dhuwit lho Pak sampean. Nek kaji iki jenenge furoda niku 750 juta. Ning kok Mekah Madinah mek 18 dina. Coba. Lek wong ora sadar nek kaji dige sanggup mati, ora milih ge tuku sawah, Pak. 750 juta iki wong sitok jenenge furoda. Tahun 2024 enek, 2025 ndak ada. Kabare 2026 enek-enek. Tahun 2024 iki adik kula sak keluarga budal furoda wong sitok 750 juta. Adik kula niku namanya Raffi Ahmad. Model murah percaya ngono lho. Duh kere. Lalu mau sama Musdalifah Mbak Yuku misanan. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta. Estimasinya hari ini 5 tahun, Pak, berangkatnya. Lho 350 juta segini Mekah Madinah, Pak MC. Ora mending itu Pajero. Lho oke. Enek kaji jenenge reguler. Niku sakniki kabare diratakne antri 26 tahun. Niku mek 20 juta. Enek kaji sing lek sampean gelem langsung budal, murah 10 juta. Jenenge kaji amanah tapi syaratnya kudu mati dhisik. Lho kaji ki larang yo. Arep budal kaji sak Jati Prau diundang. Jadi Walimatus Safar wis pira? Mulih kaji sing tamune kaya ngono, terope seminggu ra dibongkar. Bendina nek wong mara njaluk donga, atik ngingoni karo rawon. Pira kita kaji? Atik wong Jati Prau ki jan gregetne ziarah kaji sak elep, isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Apa ra jan ngumet ngono ngrasakne sing kaji. Enek sing muni, Lah terus pertanyaane nyapa wong Jati Prau kok gelem munggah kaji? Mergo ning dodone iki enek iman, enek keyakinan. Lah aku ki urip terus. Lah kajiku ki gesangu lek wis mati. Lho, lagi dhek gelem munggah kaji. Mergo wong ki lek ora kaji kok wis mampu. Kon milih karo Kanjeng Nabi. Wis ora mati, wis milih Nasrani apa Yahudi. Wedi krana nyapa? Kita akan ada perjalanan panjang. Lho mula lek ngono genah, kaji ki kangge sangu lek wis mati. Mula wong lek ora kenal karo akhirat, emoh ibadah. Wong lek utek-utek donya, emoh mergo Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Sampeyan ngene iki. Donya ki tibake mek panggenane amal. Ora diwales. Lah akhirat iki panggenan diwales, ora kon ngamal. Sampeyan ki ning donya mek kon ngamal yu, mek kon pengajian, mek kon salat, mek kon poso Ramadan. Ning donya mek kon tarawih, kon jamaah. Mek ngono kuwi tok. Ora diwales. Lah akhirat ki panggenan ning diwales, ora kon ngamal. Dadi donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan. Lah ngono lho. Sampe ning donya aja njaluk panen, ora eneng. Ning donya ki Allah mek kesempatan kon nandur tok. Ning donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan oleh arisan. Lah wong iki gelem melu arisan nek yakin oleh arisan, nek gak yakin ya moh. Wong iki gelem nandur mergo yakin panen. Lek ora panen, moh. Lah nyapa sampean gelem ibadah? Mergo sampean yakin lek ibadahku iki tak panen sok lek wis aku pindah nang alam kubur. Mula lek ngono cendeke ngomong ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Mula nek aku budal jamaah takoni, "Yuk surga jamaah olehmu apa?" Sok.
Kok sregep pengajian olehmu apa? Kok sregep dari Quran olehmu apa? Kok sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiannya judulnya apa? Uang lek ora iman karo sok, ora iman karo sama dengan akhirat wis emoh ibadah. Mergo ngibadah karo Allah ora dipanen saiki tapi dipanen. Bu. Nah. Sok. Sok. Mula redaksi Quran hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Quran itu sebagai petunjuk orang agar bertakwa. Nah takwa ki iso muncul lek wong niku yu'minuna bil ghaib. Lek iman karo barang ghaib lho Pak. Ghaib iki ora ketok. Ora ketok iki bahasane Luqman sok. Wong lek wis iman karo barang ghaib, iman karo alam kubur, siksa kubur, nikmat kubur, kiamat. Kuwi lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem salat. Mula wong Jati Prahu lek ra salat, mergo gak iman karo lek awake dhewe iki sok arep perjalanan jauh. Wis lek ora iman karo sok wis emoh kon salat, mergo salat iki ning donya gak oleh. Lek wis iman karo sok gelem salat, terus lanjute wa mimma razaqnahum yunfiqun, lagi loman gelem infak. Mergo infak ning donya ndak oleh apa-apa oleh. Sing tukang azan teng musolaan ikhlas rawuh. Rawuh aku tak takon Pak, sampean sregep azan olehmu apa? Tak takoni saiki. Mula sak musolane temu di tempat iki, al ikhlas iki di musolane. Oh wingi niki ta. Mula sampe delok sing adzan ning musola iki lak panggah kuwi. Tau ning musola al ikhlas adzan royokan, gak tau. Lah nyapa mergo adzan iki ning donya tak oye. Delok sing adzan kubuke lak panggah kuwi. Sarunge ya panggah. Ya jare Pak Lurah ngedum beras miskin sugih barang lek melu antri. Sing nomor loro kalau sebut loro wong sing mesti mlebu swarga waman adzana fil masjidi mim masajidillah, wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah, wong sing sregep adzan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang adzan ning musala sepele ning donya tapi tidak teng akhirat digaransi karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga, tapi ora saiki tapi mula Pak sama ning donya duwe ngamal siji istiqomah sregep adzan istimewa. Tapi sak salate lho ya. Ku adzan tok. Bar adzan kliting-kliting mulih. Lha bro ora jamaah dari Pak Lukman kon adzan. Oh tekok kowe iki. Lho lek ngono clear ibadah ki ora kangge saiki kangge wis kene yu ben gamblang nek. Kabeh nyawang wetengku. Ora lho yu, bayi ning kandungan kok diparingi sikil lho kangge apa? Apa ning kandungan kon playon, kok diparingi mripat apa kon nyawang, diparingi lisan apa kon nyanyi, diparingi jalan depan kon pipis, jalan belakang kon nyek. Bayi niku protes. Gusti, napa kula kok diparingi sikil tangan, lisan, kemaluan dan lain sebagainya? Kula mboten butuh Gusti. Kula ten kandungan iki butuh kula mek sitok apa plasenta. Bayi iki protes, bayi iki lagi iman, bayi iki lagi sadar setelah bayi iki pindah nang alam dunya. Ya Allah, tibane sikilku kangge saiki, tibane lesanku saiki, tibane kupingku saiki. Silit ini kandungan ra kanggo, tapi akeh ning Jati Prahu enek ibu lahirnya anak ndak disilit, ibuke bingung lek ndandakne silit tak. Artinya apa? Awake dhewe iki ning donya Gusti, kula damel napa kan salat, damel napa kan pengajian, damel napa kula kan poso Ramadan, kula ning Jati Prahu butuh kula mek sitok apa duit. Sampe lagi sadar setelah pindah nang alam kubur, ya Allah, tibane salatku kanggene saiki, tibane deres Quranku, posoku Ramadan, hajiku, sedekahku mek saiki. Mula lek enek wong Jati Prahu urip ning Jati Prahu kok gak salat, wis sok lek pindah ning alam kubur koyok pindah bayi nang kandungan dalam keadaan cacat. Ning kandungan sikil ndak kangge, tapi pindah nang dunya lho kok disikil aku kok ora, kok dimripat aku kok ora, kok dilek kok ora.
awake dhewe ya ngono. Pindah ning alam kubur akan menangis lho, kok dinteres Quran aku kok ora. Kok di pengajian aku kok ora. Kok di salat aku kok ora. Iya, pancen ning donya iki gak salat gak masalah. Kaya gak masalah sikil nang kandungan iki. Gak masalah. Ning kandungan gak disikil gak masalah. Lagi bayi iki ndek masalah wis pindah ning donya. Mula bayi iki yo takut malaikat kula kok diparingi sikil te kandungan damel napa? Malaikat jawab, "Sok." Kula kok diparingi mripat kangge apa? Sok. Kula kok diparingi silit kangge apa? Silit kene kandungan ra kanggo. Sok lek wis pindah ning donya, nak ini yo pintu. Dil. Wis lek ngono ayo awake dhewe ibadah. Karena apa? Perjalanan kita masih panjang. Mula nyapa ya Pak Bu awake dhewe iki lek urusan donya karo urusan ibadah. Kok semangatane urusan donya. Wis ora kiai, ora santri, ora pejabat, ora rakyat, nek ngomong donya iki sampe semangat masyaallah. Awake dhewe iki lek urusan donya di prinsip apa? Aja sampe kalah. Duwe omah aja kalah, duwe motor aja kalah karo tangga dulur kanca. Duwe mobil aja kalah karo dulur tangga kanca, duwe klambi aja kalah. Duwe kalung gelang aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Yu jilbab robane, nek kula robina. Yu aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, tekku 2 pintu. Kono nyat, apik tekku 3 pintu. Kono nyat, larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe urusan donya kok aja kalah. Wis ta urusan donya wis aja kalah. Tapi nyapa basa urusan ibadah, awake dhewe kok gak di prinsip aja kalah. Roh tanggane jamaah ning musala Al Ikhlas domblong. Kok ora terus nyulek budalmu jamaah ning musala Al Ikhlas. Sak bari azan aku ojo sampai kalah. Sak durunge azan kudu budal, gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin Nyenen, pendak Kemis domblong. Kok ora nyulek wis sregep poso Senin Kemis ki ojo sampai kalah awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasu'a, Asyura, Tarwiyah, Arafah, aku kudu poso, gak enek. Kalau urusan dunia kita ojo sampai kalah, tapi besok urusan akhirat prinsip ini dibuang di pantai selatan. Sing nomor loro, urusan bodoh dunia awake dhewe di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Dewe omah ning Jati Prawu tuku perumahan nang Durenan, nang Duren tuku perumahan nang Trenggalek, nang Trenggalek tuku perumahan nang Tulungagung, nang Tulungagung tuku perumahan nang Briwo. Wis harus pengen tambah. Di sawah cekal 100 pengen 200, 200 pengen 300. Lek donya ki pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki jenis tahun ki 12 wulan. Digaji ping 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki opo enek le bulan ke-13. Kok lucu Indonesia ki enek wong ra megawe digaji ki jadi Indonesia. Enek ora bulan ke-13. Ora enek. Lha ngene karo pemerintah kok digawe gaji ke-13 ke bulan sing opo? Lah gitu, pemerintah ya Allah. Mengaku jalan rasanya. Mari dikai gaji ke-13 sing njaluk neh gaji ke-4. Ki opo enek bulan ke-14. Ya ngono ki manusa ki lek donya ki pengen tambah Pak Lurah. Lho jenenge dikai dadi lurah 6 tahun lho tambah 2 tahun iki. Ya ngono ki manusa Pak Lurah wis dikai 6 tahun nyok. Donya ki ngono kuwi lek urusan donya pengen ya jale urusan ibadah. Sampe delok sing jamaah ning musala lak panggah kuwi ora tambah-tambah. Wedok iki papat yutun, yujah, yusri, yujem. Tapi lek donya pengen tambah, sing ra jamaah kok pengen nambah jamaah ya ora. Sing ra salat kok nambah ora, sing ra tau tahajudan Tuhan ora kok pengen nambah. Awake dhewe lek urusan ibadah ora tambah, ora tau susah. Longke. Tapi lek donya pengen tambah ibadah blas. Alah yo awake dhewe dadi wong Islam ora iso maca Quran. Ayo to yu nambah-nambah ben iso maca Quran. Ayo to yu awake dhewe iki ning musala dirapati dieneni TK. Apa kuwi yu taman kawah-kawah. Ayo ning musala Al Ikhlas pendak malam Rebo bar magrib sampai isya. Engko matur ning pengurus takmir, ayo dieneni pengajian ibu-ibu sing sepuh, kok golekne ustaz, pengen nambah maca Quran bih dah mulyane. Bar magrib ning musala Al Ikhlas rame malam Rebo.
ngaji bareng roh tak kasro diwaos jemblem yo ora pengen ya awake dhewe tapi lek bondo pengen nomor 3 urusan bondo donya di prinsip apa selalu betah lek ngomong ning donya bae yo jenenge ning sawah lho budal petang mulai petang ya betah jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi ki ya omahe jati perahu ki dinas iki ning Tulungagung mbah dina nyang ki ya urusan donya sampai enek toko lho saiki jenenge toko Madura ku saking betahe buka iki 24 jam sampai enek ning Malang toko Madura buka 24 jam kiamat buka setengah hari oleh jan edan ya sampai ditulis ya lha tidak urusan donya ki 24 jam ki awake dhewe betah jenenge ndelok dangdut akademi ki lho 6 jam iku kudu ngisi diempet. Wis meluso kaya urusan dunya betah. Mbok urusan ibadah, ndas ranti betah. Deres Quran 5 menit diucap. Urung ngaji Pak Lukman wis molet molet nang selonjor, teko, selonjor, teko dilak-diluk noleh, mulih nyaiki wis ora betah. Mulai nek kiai kok imami salat tarawih kok kalem, ora payu. Wong ibadah ki ra betahne kok. Lha kok imami salat tarawih bismillahirrahmanirrahim imami salam makmume biar. Nyapa bro kere menek imami kalem renek tajilane pisan. Sing laris sing bismillahirrahmanirrahim amin waris aja apa panjen ibadah ki ra betahne. Mula kiai NU kecilian kula lek ngimami tarawih mesti cepet. Mergo traweh NU ki 23 rakaat. Ngono lho. Mula karo kiai mbiyen rada cepet aja kalem-kalem nemen mergo ngibadah ra betahne. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah ki mek 11 rakaat cara kalem pantes awake dhewe ki 23. Ngono lho. Dadi sing kiai aja kalem-kalem nemen entek umatmu. Wong kula ngimami teng masjid iki kiyaine sepuh. Lek enten kula iki mboten purun sing sepuh iki. Dikek kula. Lha meneh akhire sing arep traweh pendak traweh nginguk sih. Sing imami sing tuwek apa sing enom. Ketok sing tuwek lha kok kabur to padha. Iya wong tuwek jenenge wong tuwek imami kan kalem. Pak Lukman cocok nyam itu nyeprakan bayi. Tenang. Nek kiai imami tahlil lek donga dawa. Wis sing mburi lak bengok. Mereka menungso kaya urusan ibadah kira betah. Mula nuwun sewu Pak Lurah jenengan mau pidato kono bengak-bengok ya ngono kuwi ra betah ngono kuwi ta. Ayo kita bareng lho. Sampeyan delok nek enek wong masrahne manten kok mulek kanggo sing belak muni. Karepe mudura. Pancen menungso. Deh tenan ora dibetah. Tenang. Nggih napa mboten Bu? Mulai urusan ibadah ra betah nek kiai lek imami tahlil mesti duwowo. Adik kiai ne ajek tekone keri. Wis lek imami duwowo tekone keri. Jamaah sing teko dhisik iki kabeh batine padha. Wong iki teko langsung batin mudian dhek teko. Iya, iku mulih jam piro? Mula kanjeng ngombe dulu Pak. Kula niki jane pengen ngombe, tapi aku wis mesti apal. Kalau aku ngombe mesti ibu-ibu muniane sing muni ngene, seger. Jadi gahap. Tak ombe golek wis mari donga. Nah, iki lek tak ombe seger. Oke, mula Kanjeng Nabi niku nate ndukani sahabat mergo nyapa ngimami salat bar Fatihah niku maca surat Al-Baqarah. Kowe iki piye to? Apa ora ngerti lek sing makmum kuwi selak nang pasar, selak ngeterne anake sekolah, selak ngedusi anake selak.
Apa kowe ora ngerti nek ibadah ki ra betahne? Jeng Nabi ndak pernah dukane sing bar Fatihah maca qul. Artinya apa? Pancen urusan ibadah ki ra betahne. Ten, nggih napa nggih? Nek jenenge ning mriki kecamatan Karangan nggih. Jenenge ning Karangan melu gerak jalan 10 kilo kuwi yo betah. Lho omahe karo Masjid Al Ikhlas 10 jangkah iki ora tau nang. Ya apa ora? Padahal sampean gerak jalan iki mlakune ngene diatur iki musuh iki ngene. Nek ngene ora sah. Lho gerak jalan 10 kilo lho kuat, omahe karo musala 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Padahal sampean mlakune musala karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh, lha enak. Lho lek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Wis jenenge melu karnaval macak manten. Roke copet. Lek mlaku mek enduk. Lho 8 kilo ki yo teko finish. Omahe karo musala alih karo mek 8 jangkah iki ora tau nyang, alasane men kok setahun. Wis jane menstruasi apa mencret. Melu gerak jalan melu karnaval melu, lek gerak jalan karnaval kuat nang pengajian ya kudu, jamaah ya kudu, silaturahim ya kudu, ngono lho. Yo, nggih napa nggih? Wes, nyapa awake dhewe urusan bodo donya kok semangat, urusan ibadah gak semangat. Sitok jawabane. Mergo urusan bodo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar nyapa ning sawah sampean betah nggih mergo nandur pari saiki sampean saiki panen nyapa nunggoni tuku betah mergo nunggoni tuku saiki wong tuku sampean oleh barang nyapa omahe dadi prau dene sinang Tulungagung bendina nyang betah mergo dadi pegawai saiki sampean saiki bayaran tapi lek ibadah sampean kon tandang saiki sampean Allah lek bayar jenenge udan deres campur bedek tundang gendungan lho 8 kilo nang. Padahal udan deres 8 kilo tundang gendungan yo budal. Omahe karo masjid mek 8 jangkah le gremes lho ya ora nang jamaah. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate lho sumarane. Marane mati. Tapi tak lem sone iki jan enak ransane jan ngaji aku jan cocok ngene iki sone ku enak sing ndak penak wis dunggahne ro ngaji ya mon lek sone jan wis jan jelek nek nata ki jan mening upere didepirine kabeh jan mening iki janane ben nek undang ngaji aku undang kok sone iki neh ya tapi MC ini sok ben aku langsung dunggahne lek munggahne. Ini kadung tenger-tenger ning kene kapan pidatone iki aku. Akhire kliti-kliti mudhun gini Pak Lurah. Juk kere aku ngene. Jadi permasalahan iman terus enek sing batin. Wo mergo dibayar sok niku Pak Lukman ibadah abot. Jadi sing penak ngeten mawon Pak Lukman, ibadah kan bayar saiki ya. Ben awake dhewe semangat kaya nyambut ga tak atur nang malaikat enten usulan king jati perahu ibadah kan bayar saiki akhirnya diatur nih Allah Gusti enten usulan kersane semangat ibadah kan bayar saiki mawon mboten sasuk akhirnya Allah dawuh lho lek dibayar saiki donya yo mandek to malaikat donya yo berhenti total mila Gusti wis tak bayar sitok kan sitok salat umumno sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah nek dhuwit 100.000 wis umumno tak bayar kontan akhirnya jam 12 bengi malaikat umumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah sedaya warga Trenggalek ingkang purung salat dibayar kontan teng ngandhap sajadah enten yatra 100.000 sampean mireng Pak sampean mireng Bu isuk budal nang masjid salat subuh teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam sampean buka sajadah oleh dhuwit 100.000 tenan Allah gak nulayani janji ini sholat dibayar 100.000
Bareng ngoten sampean salat sunah fajar utawa qobliyah subuh. 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 1.000 menit. Akhirnya dikomati subuhan, salam 2 rakaat, buka sajadah oleh 1.000 menit. Pak, sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, ibuke cacah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dir atau ning sawah ra kire salate oleh dhuwit to. Sing duwe warung toko tutup, nyapa to warung ora kire salate oleh dhuwit. Lurah Jati Prau mengundurkan diri. Antara apa Pak Lurah kok mengundurkan diri? Ora kire aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki sing dadi tentara leren, dadi polisi leren, dadi dokter perawat leren, dadi guru leren, petani pedagang leren, kabeh wong berhenti beraktivitas, kabeh wong meksa. Wis salat tok dibayar saiki geger. Kabeh wong mandek sampai tukang ceramah leren. Piye diundang Jati Prau ranyang lek panitia lali, Pak Majid lali, ndak oleh oto-oto. Karwan salate oleh. Jadi gak dibayar saiki karpe Allah dibayar dunya iki berjalan normal. Nomor loronya apa to kok ibadah sampean kok dadak diwehne sok ora saiki. Heeh. Mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggen. Kok deleh endi? Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara pendak Jumatan yo bojomu mulih nggo unta sitok, sesasi 4, 10 sasi 40 kok deleh endi? Titipne tanggane rungokno tanggamu untane yo akeh. Didol sing nuku sapa kabeh duwe? Dibeleh sing madyang sapa kabeh duwe? Iso awakmu liwat ning jalan emprit kangelan mergo sak dawane dalan emprit letong tok. Wis genah ora. Iso Pak sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah arep nang dia Jumatan. Ora usah budal. Lah nyapa? Golek suket angel. Sing nimpal letong raene. Mula ora dibayar saiki mergo dibayar saiki gak duwe nggen. Mula Pak, sampean sergepo Jumatan. Allah wis nyiapne alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sergep Jumatan wis disiapi sok ning kono kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal kletong pisan, ora saiki tapi wis genah yo. Iso sampean golek dalan tok wis bingung. Mlaku jinjet gak letong tok gak apa. Ya. Wis enek dawuh. Sapa wonge salat sunah sadurunge subuh, jenenge qobliyah subuh. Sampe niati aku niat salat qobliyah subuh 2 rakaat utawa salat sunah fajar sami. Niku ganjarane khairum minad dunya wa ma fiha, luwih apik tinimbang donya sak isine. Nek dibayarnya iki kok elek. Wes, mula ning donya mek sitok sabar. Ayo tetap beribadah. Toh akhirnya dunia juga akan kita tinggalkan. Tiga wis mulai ra betah. Mau mulai ngadeg iki. Ya ngono kuwi ibadah. Ora balik wonge, ora balik. Balik ora wonge. Wis kira nek sing mulai sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Ora betah. Ya ngono kuwi ngaji ki ra betah. Bu, ibadah nggih. Dunia juga akan kita tinggalkan, pesta pasti sama tak dudui, aja kebujuk karo dunya. Sing marane awake diabot ibadah ya kebujuk karo dunya iki. Dunya niki Pak, kaya apa? Tetep enek ulama sing dawuh, ada 3 hal yang tidak bisa kita hindari dalam dunia ini. Yang pertama adalah masalah. Artinya dunia kok bela nih kaya apa duduk panggilan penak. Penak iki panggenane nang swarga. Lho kok enek wong Jati Prau sampai ra salat, sampai ra Jumatan. Lho kok uripe ning donya penak lakonono, Pak. Tapi ora mungkin iki. Mergo donya iki duduk panggenan penak. Delok leh ngorbane Jumatan, ngorbane salat ternyata ning donya awakmu ya ora penak. Lah lek ning donya ora penak, terus ning akhirat ora penak, terus kapan nemu penak iki lho maksudku. Bene awake dhewe ning donya ora penak, sing penting sregep iki.
Mergo penak iki panggenane nang swarga. Donya iki panggenan masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Mobil loro karo mobil telu ki masalahe gede mobil. Omah tingkat karo ora tingkat masalahe gede omah. Bondo ki saya akeh ora saya penak, saya masalah. Urung rabi bingung jerek rabi ayem. Mbok rabi tenan ya Allah sing wedok kenyi. Sembarang dijaluk rabi 10 sasi. Lah kok sing lanang kuru lah kok setahun terus. Ya sama takon iki lho Pak tentara. Arep dadi tentara ki masalahe kaya melu ujian iki. Bos wis dadi tentara yo ternyata yo mangga Mas. Bar dadi tentara ya Mas. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya. Bar dadi lurah ya. Sampeyan delok Pak Jokowi. Arep dadi presiden kok ngono kae masalahe. Wis dadi presiden ya masalah. Bar dadi presiden ya Cek. Dadi kuyo jadi jasahe palsu. Tak sampeyan lek pengen roh ijazah sampean asli apa ora takon Roy Suryo. Wis ngono kuwi donya. Pengen dadi presiden Mas. Saiki ujian Sumatera kaya ngoten iki. Yo sing iki donya. Maknane ngene, orang ibadah yo masalah. Takono yo tanggamu sing gak salat yo, kowe gak salat iki ayem yo ora. Lah kowe sregep salat kok yo ayem yo ora. Lah yo padha to, iya nek donya padha. Sampeyan gak salat di masalah, aku sregep salat yo di masalah. Bedane yo, sok lek wis aku mati insyaallah gak ada masalah. Tapi lek sampean ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lah terus kapan sampean keluar dari masalah? Jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dunia akan kita tinggalkan. Lah samun lek wis mati iki mek ibadah. Wong ibadah yo lan sing ampun. Salat yo suwi ping 5. Sak salatan nek 5 menit yo wis 20 menit. Urip 24 jam pun salat 20 menit. Sing 23 jam muncul 35 menit mungkin cangkruk ning HP oleh. Kebangetan wong ra salat. Yo tenan, Pak. Nek wong sampe macul koyo ngono iki sampe wis semono yo ngapunten. Yo ora sugih-sugih panggah rekoso. Lah kuwi sok ning donya rekoso ning akhir lho rekoso neh. Lah terus kapan kowe keluar teko rekoso? Sing melas neh wis melarat gak salat. Lah terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak nyolat. Terus ayemmu besok lek tanggamu melarat gak salat ngono yo. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu lek dhek nguber mluwah yo. Lek mandekne melarat. Lho lek melarat jegep salat kan juga nemen-nemen ning donya kangelan, insyaallah ning akhirat gak kangelan. Sing tak gumuni nek ning Jati Prahu enek wong sugih, omahe tingkat, tumpakane Pajero, tumpakane Kremri. Usahane berkembang, salat ki ora jamaah ra gelem. Tahajudan dukaan istiqomah. Salat maghrib tembus isya gak mulih. Jumatan iki budal jam 09.00. Lah terus Lukman iki lho menangi apa? Donyane akeh kono, ngibadahe ya akeh. Donya akeh akhirat akeh. Sing mengulasi melarat enggak nyolat. Terus ayemmu ora mlaku wiritane kowe ayo melarat enggak nyolat. Terus ayemmu wong iki teko sing melarat enggak nyolat. Kudunge rada lihat-lihat to wong iki. Dene awake dhewe gak duwe apa-apa. Lho, kula kadang nuwun sewu, Pak, enek bocah ki rekoso. Ngambut gaene melu bakul kayu, ngethoki kayu ning nggen sing angel-angel, munggahne wis kangelan. Kula mulih ngaji cek lagi munggahne ning trek. Mulai nyambut gawe jam 8 isuk, jam 10 bengi rong leren ngono kuwi lho yo ora salah. Lho kuwi lek mati ora jan donya remuk akhirat ya. Melarat enggak nyolat. Terus ayemmu salat ki. Salat. Rewang barang maghrib mulih becek buuh aja pas usume maghrib, usume wong salat.
Ning Jati Prau lek nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya, biuh amplop piro sing ucul gitu. Mula wong gak sholat itu tidak merugikan orang lain, wong orang ibadah itu merugikan diri sendiri. Akhirat itu tanpa batas, ya Allah. Nek wis mati entek wis critane wong mati ki nggawa perkara telu. Siji keluargane, bandane, telu ngamali. Sing loro balik. Sing loro gelem balik. Mobile balik, anake balik. Klosone iki lho. Bojone sing janji sing hidup semati balik. Mbak, derek apa ora emoh. Sing panggah gak balik jamaahe deres Qur'ane ibadahe. Lho tenan. Nyanyi nek mau milani konco nemen-nemen nek kok tinggal ndak biyok. Nek sampean mancing ndak biyok. Sing biyok panggah maca Qur'ane pengajian ndak biyok. Ndak biyok. Mula Sayyidina Ali nate dengar kuburan yang ngadep ini. Terus wahai penghuni kuburan, wahai orang-orang di alam kubur, Anda tidak ingin tahu apa cerita keluargamu di Jati Prau. Tak ceritani. Sawahmu tinggal pitung pintar, tek cik didol karo anakmu. Jabatamu urung pitung dinamu digenteni karo kanca. Bojomu sing ayu sing janji hidup semati tak ceritani urung pendak pisan dirabi karo Kiai Lukman. Cara wong sini kuburan iso muni, nggih Sayyidina Ali sing kula beto panggah ibadah kula, salat kula, amal kebaikanku nolan. Nolan. Nolan kangge nduk. Melarat nggak nolan dan ayo Bu. Sing melarat batin yang ngomong apa? Bon intine Isra Mi'raj salat, ya kula mboten ngomongne salat, terutama salat mergo salat kuwi sok amal sing dihitung pertama kali. Fa in saluhat sairu amali, wa in fasadat sairu amali. Salat ki apik kabeh dianggap apik, nek salat elek kabeh dianggap nek salate genah kabeh dianggap genah, nek salate ora genah kabeh dianggap ora. Mula salat ki cara anggota badan wajah. Mula wong foto KTP iki mesti wajahe. Mergo sampean iki lek nemu foto kok wajah mulak liyane genah. Oh iki fotone Pak Lukman, iki wong Blitar, tau diundang Jati Prau, tau godhoki MC-ne mergo diunggahne dhisik urung pidato. Kabeh enek iki. Mergo sampean wajah iki kaya wong anggere wajahe genah liyane ya. Jajal sampean nemu foto atik sikil jajal. Iki sikile sapa iki? Iki lek delok nyelepor pecah-pecah kaya wong Jati Prau. Mula anggere salat genah liyane genah. Mula salate aja ditinggal karena ini modal utama di saat kita sowan ning ngarsane Allah. Kanjeng Nabi dawuh kok salate apik liyane apik, kok salate elek kabeh liyane. Lah salat sing apik jane Pak salat sing jamaah. Mergo salat iki lek jamaah dituku borongan. Wong iki lek salat jamaah ora dituku ijen yo. Sampeyan kok jamaah ning musholane kelas didelok imame. Kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame ndak khusuk kan? Imame piye mboten khusuk deloken makmume. Kok anek sitok sing khusuk kabeh dianggap khusuk tak tebas 17 derajat. Akhire didelok mulai lor. Iya kan blas mushola di Al-Ikhlas. Lah nyapa kabare pantune kepangan mereng. Dadi sing jamaah mek pikir mereng-mereng tok. Malaikat kalih. Lah niki kan aji kula setip salate. Lah nyapa mboten enten sing khusyuk aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 17. Lho kok ngoten? Al jamaatu rahmati. Jamaah kasih sayang. Sapa sing gelem jamaah mlebu nang kasih sayangku. Panggah tulisan 17 derajat. Sampeyan percaya to kayu ki sak kilo payu 5.000. Napa enten enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau di pasar Karangan, nek bakul rambutan digantung. Mbak, rambutane pinten setunggal kilo? Gang 1.000, Mbak.
Terus sampean muni, niki rambutane tok apa sak kayune? Bakule menteleng sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo ram. Ora trimo kayune yo ngono. Sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Lah awake dhewe iki derajate derajat kayu. Nek pengen payu larang nemplek masjid ki lho. Masjid ki Baitullah sing marakne larang kuwi nemplek musala sing wis diwakafne niki lho. Niki dadi tekane Allah sing marakne larang ki lho nemplek jamaah lho. Jamaah nggih. Aja salat dhewe, lek salat dhewe sampean kudu khusuk. Lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe kita nek kendel. Ayo jamaah. Inilah intine Isra Mi'raj, awake dhewe harus meningkatkan nilai kualitas salat yaitu dengan berjamaah. Pun para hadirin mulai awal itu akhir, ya Allah meh 2 jam. Padahal enek sing urung tak sampe nih, yo apik jane iki sing tak omong. Piye diterusne nggih? Wah, tapi wis bengi iki. Dek apik lah, apik sing arep tak omong niki timbang mau. Lah tapi wis bengi iki. Wah, apik lho Pak Lurah iki sing arep tak omong niki, tapi wis bengi iki. Apik sing arep tak omong nih. Piye diterusne? Wis bengi ya. Apik jane. Apa ngene ae ngene kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo ya Allah pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah.